Jaran ana jarane jarane teci sing numpak ndara bei sing ngiring para mantri srek-srek nom srek-srek dum srok srok turut telurung lodot nggih alhamdulillah Dik Maning Nggih Bapak iki mau saged pepanggihan karo sampean meneh wis iki 4 tahun-tahun awake dhewe iki ra ketemu lek bapake kae aku mesti apal karo bapake sampean wis mesti panggih asep pundi piye pedhot-pedhot aku nggih pedhot-pedhot Bapak sinyale sik iki heeh iki mau awake katimbalan dening apa iki wahana baru saking apa Mas Kimek jenenge Nakulopak heeh lek awake dhewe ngapalne jenenge Nakulopak iki rada bingung krana saking kerepile tanggapan iki nggih saking kerepe nggih nggih niki wau dalam rangka pembukaan wahana baru Cahyu. Wahana baru. Heeh ya ora urung awake dhewe iki mengaturke dedonga muga-muga dengan adanya wahana baru untuk malam hari ini. Nakulapak selalu eksis ya. Nanti bisa dinikmati permainan itu seperti becak-becakan. Oh, becak-becakan. Becak ada. Zumuk napa nika namine kae? Zumuk. Jumuk. Sing anune glune dawa kuwi to? Heeh, glune dawa. Iya lah, kuwi jumuk jenenge. Engko mubeng ya, Pak? Heeh, engko mubeng awake dhewe ya numpak sing kuwi mau becak apa sampean kok numpak becak. Oh, sampean sing arep aku sing mancal. Ya gak dadi ngopo. Engko arep Mbak Asri tambahi kok rada kuwi kok rada bobot nek olahraga. Dik maneh. Maning niki wau ngene, awake dhewe ngaturke tembangan sak lagu wae. Nggih. Iki karo ngenteni sing ning mburi ki durung cukup panggenipun ngasta busana. Konfirmasi karo Mas Tito utawa Mas Dion monggo. Nggih lagune napa niki diaturke kagem para penonton. Piye? Sampun niki. Sampun Mas, napa lagune Mas? Heeh. Oke, imbang ana katresnanku Cahyu. Nggih. Semoga sesarengan kalian Turangga Jaya wonten dalem menika wonten panjenengan Bapak Mukaji lan ugi Anggara Audio Profesional. Jroning sepi
indang ana. Ampun, Bu.